Ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sinuwun Baladewa iki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku kowe. Engko nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mah aku temandang. Nek Baladewa aku sing temandang, Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, engko nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kuwi ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyilih 2000 Truk. Asing wingi nyilih 2000 rong balekke kok. Sisane tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Dereng ngantos paripurna anggen kula ndangu dhateng Atmaja kula pun Lesmana Mandra Kumara. Menika kadidene sowanipun Panakawan. Lho la iya lha kok iki Petruk karo Bagong dumrajok tanpa harapan sowan ana ing negara Indrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana. Apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggahing rangu mrayogi. Ya. Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha raja sapraptanira Panakawan Petruk. Nunamit pasang kaliman nabi tinebena iki lho duni demuk tuwing tawang-tuwang sinuwun. Tinepana ing tulak manu kepareng kula ngaturaken sembah. Sumong keming pangabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ning kasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha raja sapraptanira. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambi kala sowanipun ing abdipun Panakawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Pareng kula ngaturaken sembah. Sumung keping pangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. He, Panakawan Petruk. Padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura, ya. Wilujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Niring sambi kala tansah pinayunganing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ya, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Piye? Sinuwun Mandura ki wonge iki keras. Lho. Nek carane wong biasa ki militer. Mula nek dhek keras aku kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya. Kudu imbang. Heeh. Ah, Panakawan Petruk padha raja sapraptamu. Peremban Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Nderekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh, nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih, Peremban. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha raja sapraptamu. Lho, Penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk Penemban. Iya, tak tampa pangestuku tampanana, Bagong. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Iya, Bagong wis ora kepenak. Petruk Padhararja, Ndara Saki wilujeng. Bagong Padhararja, Ndara Saki wilujeng. Petruk Padhararja sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Ya. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana, Bagong. Lho nggih. Wis suwe ora tau dolan ning Widara Kandhang kowe. Nggih, sibuk. Ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese
ora muspra nggonmu urip ning alam padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Ya syukur ya dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi? Seminggu. Kami dadi RT seminggu kok ngleleng murah jamak-jamak. Ha ngopo dipecat, Gong? Korupsi. Korupsi apa? Engko wae, Tru. Ha iki anu apa jenenge iki lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetokke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apuran tambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atasa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petruk, sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwah mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku saniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng, kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4. Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Ah, kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya, teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar. Kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis. Bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng. Karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nendi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek nglenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet napa? Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane wis males. Jelek. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe saya ora iso omong. Mbah kowe kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku dudu penyakit bisu kok lho. Corona iku komunitas Rondo Anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku
nakoni karo Bambang Senet, lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene. Bambang Senet niku prasaja mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon. Bapakne niku apal kali putra Ndarawati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa Sinuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menawa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh. Kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujude putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis cekat-cekat terus. Gak dilamar ketoke iki ya kedaya ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik, Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trima, Ndara Lesmana Mandura Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adiku nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye, Gong? Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan, engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tarembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika Sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandura Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaud dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mestine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Mergo Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula kang sangka kuwi kowe ngalao. Ngalao baliya marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen Endang Loro Temon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandura Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak mundar andir mundar ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku. Sirmu piye karepmu piye Bagong? Ngene Sinuwun. Lho ora basa. Sorry, ngaten.
Niki perkara ora baen-baen lho. Niku perkara nyawa lho. Lho, nyawane sapa? Nyawane adik kula. Nyawane adik kula Bambang Senet. Najan Senet niku matur karo Bapak Semar, nek kepengin rabi karo Endang Loro Temon, ning Senet niku curhate kali kula. Senet niku entoke gegembolane ngatine karo Bagong. Mas, nek sampean mengke diutus Bapak teng Karang Ndarawati, nek nglamar Endang Loro Temon, nek sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine. Kula ajeng minggat saka Karang Kadempel. Kula arep mlaku nganti sak pati kula. Lho, niku napa ora mesake? Ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar, Gong. Sabar, halus wae, sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak dupaki pisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nedetku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titih Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sak penakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkem kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik, ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat iki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampean ikhlas? Anak sampean Endang Loro Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampean iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampean arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Pancen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sang Hyang. Sapa, Tru? Ambo. Lali ya. Ya Madipati. Ngawur. Brama. Ngawur. Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Loro Temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe rantos marang-marang bakal putung legane atiku. Maring jajaran sekretaning bawana iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripatmu Bagong Dwili ucape kaya grojogan nerwete kaya betes sepun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinuwun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan.
ngladeni wong ngene iki sareh. Wo. Lah piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing arep linggo sing mburi mulih. Lho. Arep linggo sing mburi mulih ora. Ora Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat terus. Ha iya. Bagong kowe kita jar rembugan. Oh iya ndeng lali. Kowe kita jar rembugan malah ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau apa piye? Kowe mau ngomong apa? Ngersani Kyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Kyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Bandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek Endang Loro Teman bakal digarwa dening Lesmana Bandrakumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Engko nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Teman, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan neter kate dayan. Diar. Wedi tenan kok iki. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Ngendi papane wong netrek Kadidayan? Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong netrek Kadidayan? Nuwun sewu, nek jane niki ora apik dienggo gelut, ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane kate, ayo dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong Endang Loro Teman. Wah, mati dereng aku bola caedan lan bagus. Ayo, metu sapa? Wah, menungso tenan. Edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Ah, Bagong aku ra melu-melu. Hus.
kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, acetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Raratemon. Aku brabret tenane. Ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning pecok kowe. Hah? Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati. Bagong sing arep ngamuk karo kowe Lesmana. Iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku ora nesu ora iso sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe angguyu ta kowe. Kaya wong ditotho kapok kowe. Mboten, Raden. Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, Brek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu. Kene ngarep kene. Piye dap? Wus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh ra anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Raratemon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mule niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang Raratemon jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe, gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku Pak Endang Raratemon timbalana mrene lho ngislaken dawuh. Ora ngono, tegese adil ora ngono.
ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika lara temen nuwun paring adawa menapa Rama Prabu ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan merga saka akehing para nalendra para satring padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin nglamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senet Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Projing Ndarawati Rama Prabu piye mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartemtu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penendang Loro Temon kowe nyuwun reruba apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak winggingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodo tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten Alindra Sewu Negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lah dalah kagongan krungu dhewe to kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten anu apa jenenge temanten lanang mburine dewa sakjodo niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream dengkulmu mlocot sing nabuh para dewa terus napa kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana kayu klepu ora guyu ratu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa Ndaru Gedang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana engko gek sinom udu sinom Parijata ora nganggo sinom Parijata Kencana sing nabuh gamelan Lokananta kudu Ratu Sewu Negara wis nek
Rasida Rabinet. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae Net. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ra Net wis engko tak tepungke Prastiwi. Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung ke beres wis ora. Bangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagongan. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa wong ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Wonten timbal ing Adawa Setyaki wonten timbalan utawa wonten timbalan jinun tak kira mung merga kahananing Petruk kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dartaning tumanduk ana ing Praja Ndarawati. Kasinggihan mekaten tatanan para wadyabala lan kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan upama dadi bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula nggih ngestaken dawuh babar pisan budal kang padha sibu ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misang padha andon pupuh ngestaken dawuh dun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa purna gadiring paranggilan Salutasa kundur kedaton jeluk saking dampar kena wirawit gambaran gading kadheraken sangganing Promban Cedi manggung petanggung Joko Palururing sami ngambil pataraning keprabon kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Nararata lamun katinon saking Mandrawa lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Nararata wau paripurna sang nata alasani kundur piye kok kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kowe tak omongi kowe apike rasah perang merga iki aku wis nampa sabdaning Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nek endang lara temon ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat piye wis pokoke aku ora iso ngaturake lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Piye ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabur ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa kae. Ning Sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek Sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang.
nek Baladewa aku sing temandang Kurawa tak singkirke. Engko nek Prabu Baladewa maju kowe sing tanggung jawab. Wis engko nek Baladewa sing maju aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho Gong, tak tapuk lambemu lho. Nek ngomong sing apik truk aku soal iki kerep ngapusi we. Sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek perkara musuh Baladewa ora yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandangono siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing pengen nyileh 5000 rong balekke kok. Sisane tak gunggung sungsung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak peranggong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawi gelarira wang-wang Petruk kanthong golong Ndara Kartomarma ya ana ning ngarepe pepunden ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan dugir iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincung sikilmu gedhe-gedhe lak pateni Petruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan Tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho. Cok sing wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma. Nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo Endang Loro Temon. Gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki bagus yen ngono wani karo Kartomarma apamu sing tak wedeni Petruk aku wong loro ora wedi ambek wong 5 Petruk niku nek kumat bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro krubut wong 3 4 5 Petruk ora bakal wedi Kurawa maju 100 bareng ora bakal tak tinggal loncat ora braban suaramu wani marang aku tak tunjung akhirat nyawamu kene merganing pati Petruk mang maju rasa dadak kok kan gunung tanpa guna sampean apa kula sing tekaning pati enten papan mriki ngaten mawon tinimbangane nantang suarane kemewat kaya ngregem jimat kaya wani ndrat Wesi Abang kaya wani mecah wesi gligen nek ora dadi nyatane kendara dening tani karwanmu kendara dening katane Sotama kula ladeni Ndara Hey!
Mati taning Swatama kalan. Waduh mati ya. Sing anda sapa? Tanda meneh gong. Oke. Ora tekan. Setan warit gede banget men. Pinggir. Pintluk lagi lah Jawa-Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tujuh lebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja gleleng pacamu gebelo silahmu Pintluk. Nek kene ketemu karo Cenopati ning Cenopati. Pendekal. Saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cakep-cakep sampean mriki butuh napa? Nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampean mriki ajeng nglablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Ya. Sing dadi nyatane nyo.
Mati jeneng aku. Nyotibano modal kowe. Iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, mati kowe. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Ngece kalau aku bacok modal ya. Lho. Kok nggawa cantolan korden gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, modal. Oh iya. Ha iki lek kula kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan ya. Penjang. Lek kunyiling nggone cah klithih iki. Ya. Mate wae. Wah. Berarti klithih iki gaweanmu. Wah, celewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal dian lah apa-apa ora apa-apa. Petruk, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis lan sing tuwa meneng awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegas diwales. Dulmu ganti ati kala kalupono kawan Petro disialke ning surat kabar wilang bebalang ning ayo kala kalupono kawan wo asal derajat. Baru biar kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenario ne kaya ngono pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet tok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sapenake dhewe lah. Piye, Dur? KO. Kalah. Mengetunipun kawon, Man. Mungsu Petruk kok kalah iki. Mbok ora cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsu karo Petruk ora meh maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Arep endi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten nguntil pal, wale nguntal pil. Nguntal pil cilaka bener. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Iya, Man. Arep maju po? Selo menawa. Selo. Mung suwe. Petruk Patenana. Wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kuku
nyambut gawe ceket. Wis rampung. Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu, wah, salah komunikasi, Mas. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk, mbok modar nek wani. Ora wani, mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Supaya aja sepi, Mas. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing kono para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong lah ora apa gedhabyah kok kan cacah ngreda tanpa guna Kurawa niku mengko kan menungso tanggung jawabe ora ana babar blas Petruk kanthong bolong ora minggat saka negara dhuwur wanca aja takon dosa glandang negara dadi apa gong wajahe wudon diplotot. Kowe iki wudon to? Wudon. Wudon kok ning dada. Ya men atukule dhewe-dhewe kok. Ning apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Manus waling jajaran sekretaning bawana iblis lan Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nenggala dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tutukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik kana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggawa nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Pajake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujude aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Ya. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki arep ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah digdaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka
Petro nanti Bagong, Petro mboten wonten. Kowe ndelekke Petro nyotampanara. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae akeh kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tarewangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku, kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekasa kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek moto semene iki mesti luwih gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundura. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mandura. Weh, matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Lho. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa. Kowe nggo nganu ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu ta? Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tonggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Yo sikut mudhar kowe ora. Ngapa e? Lho delok rupamu. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ora jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung boleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro kanong ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken jauh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis ning ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya.
Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ora dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Truk? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cuketaning bawon ayo. Prabu Baladewa tak anteni nang kene legane ngadu wae. Oh, apa iki? Wah, tak. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku-aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ratatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ratatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, manus paring jajalan. Wani ngembari mana mau senata matur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala Motar kowe. Kowe wis ngerti ora iki apa? Iki lek nyileh nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris sanane. Ayo. Kowe arep ngapa? Wah. Manus maning jajalan. Iya iki. Iki apa iki? Lho karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe ra usah gleleng. Iki apa iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekrupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. Lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki. Kowe misah siji aku tak misah siji. Wah iki lho derekaken ora. Wah, ayo. Mati Prabu. Mati angen kok Prabu. Ngresno coba pisah. Ayo, tanding ana teman. Ora Bu, adeket kok ora Bu. Ora drenget. Kok ora Prabu laturi kendel. Kok Prabu laturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan gawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo satra pangadat menawa lanjut Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Saken cekel.
Koko Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Jaharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana. Kresna wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah diarep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna iya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndhaken menika Koko Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Koko Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki wonten timbalan mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki. Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sapratamu jadi. Ndering sambi kula Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki. Wah, setan rasa kowe atas lho Mandura Baladewa kembang karo Bagong lara atiku. Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbe atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ing saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Sristya warni saha dewa bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula Endang Loro Temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwe naresara Kresna kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klebu Dewa Daru Gedang Mas Dewak Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Dewa sak jojo kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Koko Prabu sembah kula ingkang miring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna.